seneng. Berarti kowe seneng sekolah gak kanca-kancamu iki? Heeh. Oh ngono. Pelajaran nek nyantol ya rada nyantol. Ya ta ya rada nyantol. Lah angel jek gurune sok-sok ya. Lah gak aku jenenge dok guru iki nalekan ta gurune. Kelas liyane nek nang guru, sok-sok ditinggal guru anteng nek tak aku anak guru rono guru do. Padar. Do us koyo ngedan aja. Mesti wane anu ya nyeleneh tekan ngendi-ngendi nek ngomong. Kayak kaya pas ngomong kayak ngelote sih tekan anu tekan talok anu bareng. Yo to yo tel. Yo to yo lam. Jenenge wong ngomong imes ya ngoten kan ndi-ndi yo Mas. Lah yo kuwi iki nyedhi sing aja lho ngen dong guyu ngono lho. Terus dadi tekan kayak ana jelas ya. Engko sambele nggo sambele tok ngono bareng. Oh men dong nganti gurune suka. Jadi, kowe sekolah enggak kowe milih jurusan TKJ apa? Gara-gara apa? Ah, jurusan mae lho, ngencuk anu resik. Yo, resik. Kerjane resik. Tempat e yo. Nek neng nggon bengkel kan keneng oli, keneng segala macam. Kata pengen. Lagi ya wis sensasi ya mulai seneng gitu. Terus ya tenan. Nek dewe dikai jahit ngono piye kowe? Kan sempat Mas dikai ning jahit kene kae. Padahal nek ana aku jahit kancaku ya akeh lho. Apa anggere lewat ngono? Ana selinang apa? Ora, wedok kabeh tapi wedok iki ora akrab lho. Oh ngono. Yo kenal aku. Ya tapi mosok kowe lenang dhewe? Lah ya makane kuwi pamane kok bener. Jahit aku anak ra oleh ya. Ya oleh sih. Cuman kan wagu ae kanca-kanca wedok kabeh dhek lenang dhewe jahit dhewe. Kelas aku gawe disekap Pak kelas nang kelas. Disekap ya? Ya kan anu do ngefan lah. Wah, siap. Terus disekap di kapake. Iya, iya. Ya pomen di ngonoke kae. Ya ditekoki ya di anu. Terus ngono kae. Kok mau jadi yang kulam? Kok aku ora golek yang. Kita golek yang lam. Ora. Ora. Oh, pas oke kok tadi pek yang. Dolan to, Bro. Oh, telom ngewangi ya, Cah. Adine, adine. Aku kaya males sih Mas ngulat nek ngulat ketok ngene mah seneng tapi nek nglakoni mah ra penak. Oh, berarti kowe seneng ngulat ke cewek tapi ra ingin memiliki. Udu ngulat yo ya jangan ra ngulat ke wong wedok sing ngene. Oh iya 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 biasa. Biasa. Ya jangan ketok sok ae ra yo ketemu. Ya ngono. Ngulat di sekolah kok. Woi pemikirane. Lah kanca kowe do kowe jenenge Tom bacing kan kalau naik panra kebenaran terus lagi makan lah sambut je kan. Sebagai ini senangan jadi ada dengan ini penengah. Senengah. Penengah. Selain ini aku sedangkan dengan Dani guys. Baiklah lah itu. Masalah mau pas cepat. Ya. Kapan tu? Apa po? Aku biasa taruh. Taruh. Sekarang po? Kau apa ya, Mas? Aku mangga. Nih, masak nih. Laci nduk, laci yang kita cicip. Aku coklat. Aku coklat aja, Mas. Coklat. Midak apa ya, coklat? Midak laci. Laci. Ayo, wes. Kowe ya, sing-sing ya. Ngene karo midak. Oh. Dua-dua, Mas. Siap, siap.